Piye iki ngejak damai? Ya Bagong aku salah. Ya ora apa-apa, sone rasa gleleng ya. Dumeh wong seneng gelut, dumeh wong seneng perang kok. Ora malah, oh iki mergane patimu. Kala mangsa kula kandhani nggih. Jalma menika tan kena kinira, giri lusi kaya Bagong ngene iki. Arep wong kaya ngene ning akeh sing bantu, akeh sing ngewangi. Iki mau urung nek sampeyan tak laporke upama aku ki dadi wong tumbak cucukan, aku matur Ndara Antasena. Dandang tak aturke kontol-kontol tak aturke dandang. Apa sing tak gawe-gawe tak aturke Ndara Antasena, Ndara Antasena sampeyan jotosan karo Ndara Antasena, sapa sing kapitunan? Ya Bagong, nggih. Mane sona iki ora sok aneh-aneh. Ya ora. Piye terus arep iki madeg dhewe apa bergabung? Aku manunggal karo kakekne Semar. Ah, iki mau ngene peraturane. Peraturan apa? Ana peraturan iki mlebu anggota bangun kayangan iki ora sak penake. Ana peraturane. Peraturane piye? Syarate iki mau Ndara Antasena, Ndara Gargaca ya Ndara Gargaca ya maringi aku. Menehi apa? Lho, tiket. Tiket bergabung. Apa iya? Aja seru-seru. Piro? Mano cahe kelase? Paling sithik 350. Yo aku dadi siji. Nyo tak bayar kenceng. Nah, tetep saiki wis dadi ditulis sebagai anggota Linmas Karangkadempel. Yo Bagong, boleh bergabung. Balik ke. Apa tau? Balik ke. Ora tok balik ke aku moh ngewangi bapakmu. Bapakmu ki ora duwe niat kaya ngono kok malah digunakake karo anak-anake sing tumindahe sing ora apik. Ayo balik ke. Alah, mau wong golek rejeki sithik kok tok penging to, Den. Mbok ora masalah. Ora ana sing menehi Bagong lek jaluk jaedan. Kene bali. Oh, meng mampir tok. Ndekno aku dijaluki. Aja sok njaluk ngono iki, Gong, isine-isine kowe ora dicukupi karo bendaramu. Nggih, nyun ngapunten. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Bismillah. Panjenengan kok duka-duka kali kula. Mesine aku nesu karo kowe. Kowe ora ngerti tata krama, kowe ora ngerti unggah-ungguh, kowe ora ngilo karo derajatmu, kowe mengkere gedibal. Kowe suwane negara Ngamarta. Kowe butuh pustaka jamu jimat Kimposo ora sangelek karo Kyai Prabu Ndorowati. Padha-padha mbutuhke sing duwe wenang Kyai Prabu Darmakusuma. Arep diparingke Sira Prabu Ndorowati ya apik, diwenehke kowe ya apik. Lah nggih, niku adile teng riku niku. Terus kula tak takon, sampean kok muring-muring niku sampean muring-muring perkara apa? Hah? Muring-muring perkara apa? Muring-muring perkara apa, Bol? Lho. Bol sapa? Bol Dewa kowe. Hah? Wangsulan kowe. Wong muring-muring ki kena, nesu ora masalah, ning ana masalahe. Ora waton ngegas. Ha kene iku lino getaki wong emang digetaki ya, Tru. Ora werdi. Kula tak takon sampean muring-muring perkara apa? Aku tak takon karo kowe. Kyai Prabu Ndorowati ki sapa? Lho. Kyai Prabu Sinun Prabu Ndorowati ya Sinun Prabu Kresna. Lah iya kuwi apa? Lho, titah wong. Kersane pripun? Goblok. Karo aku iki apaku? Lah iki Gong, kuwi sontekke wae kuwi ketoke arep edan kuwi, Tru. Kok arep edan kuwi? Karo adine dhewe kok ndak tak takon karo wong liya. Wis nek ora arep ora eling ora kelakon to. Ya digoneng das maskes. Das maskes ki apa? Kuwi lho sing nggo mriksa kuwi lho puskesmas. Pusmeyong. Niki rayi panjenengan. Lah kene ngerti, lah nggih ngertos. Lah kok wani ngomong-omong Kyai Prabu Ndorowati? Lah kula ngomong-omong teng pundi? Kowe ngunek Kyai Prabu Ndorowati ki panjalmane mungsuh. Omongan kaya ngeten iku ukarane teng pundi kula tak takon. Ora ana ukarane kula ngarani Sinun Prabu Ndorowati menika panjalmane mungsuh. Kowe matur. Nggih. Iya nek iki Kyai Prabu Ndorowati tenan. Nek panjalmane musuh kedung jero iso dijajaki. Atine menungso sapa sing ngerti? Kuwi tegese kowe ngunekke yen Kyai Prabu Ndorowati ki panjalmane mungsuh ning mbok ubeng-ubengke ukaramu. Ya apa ora? Aku tanggap
Aku ngerti. Nuwun sewu. Kula mboten ndek niat kaya ngoten niku. Ning kula mengelekke Sinum Prabu Darmakusuma kudu eling, kudu awas. Sampun ngantos Sinum Prabu Darmakusuma menika nuwun sewu kejeglong dhateng kelampahan ingkang tumrap panjenenganipun menika mujudaken satunggiling pitulungan ning janjane malah ngrekasake awake dhewe. Kula nuwun sewu kula namung matur mekaten menika. Lah tegese kaya ngono kuwi cubriya Yai Prabu Ndarawati. Perkara cubriya menika hak kula. Wong menungsa niku diwenangake nyubriyani karo sapa-sapa kok. Hak kula. Ngoten. Kula cubriya karo sampean mboten napa-napa. Kula cubriya kali niki mboten napa-napa. Sampean cubriya kali kula ora apa-apa. Niku hak sampean. Aja dibondo kamardikan ati kula. Ngoten lho. Aku yang ngono kok jur ra entuk. Dume sampean ratu kok kula kawula ora entuk cubriya karo ratu. Entuk mawon. Sing ora entuke sapa? Mikir kowe. Ora watoni somong kowe. Ya terus. Kakangku insinyur itu ora no ora aku nek sekolah kae ngopo neng pasar edan kowe iki tak kira nek sekane fakultas ayo neng pasar fakultas saiki ngene Petro pripun kula manut karo sampean kowe saiki tak jaluk bali lho nuwun sewu kula sowan menika mboten Sinuwun Prabu Baladewa sing kula sowani ning kula sowan Sinuwun Prabu Darmakusuma mila kula sedawuh perintah Sinuwun Prabu Darmakusuma kula badhe ngestakaken dawuh ning nuwun sewu bebasanipun sak keranjang koprak pangandika sampeyan mlebu kuping kiwa metu kuping tengen. Nuwun sewu panjenengan mboten duwe wewenang tumrapi negari Ngamarta. Edian. Wah, dalah. Malah wani karo nata manjur Prabu Baladewa. Nuwun sewu kula mboten wani. Kowe bali. Bali kowe kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe, bapakmu wong melarat kon ngilo karo cengele. Arep bangun kayangan ki sing goragat cengele bapakmu ki apa piye? Baladewa. Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kuwandane Petruk bayangan Pustaka. Lha sik. Kok aku? Aku seneng ngarep kok. Wah, kowe iki cilaka ora. Aku ora melu apa-apa kok. Ngoten saya mbareni. Yo, iso nglaki aku bayangan Pustaka Jawa Sri Wasata. Saniki, yo metu njaba Mas. Sampeyan aja gleleng, kula arep paming ponokawan metu njaba. Truk. Aku metu njero ya. Oh ya sakaremu aku tak metu njaba. Metu njaba. Ayo, glancang mengko lho gaweane. Petruk wis metu karo Koko Prabu Mandura lah kok Bagong malah mbegogok neng kene. Kula tak takon, nek kula melu metu terus kula nyambut gawe apa wis? Lho, nyambut gawe apa piye? Ah genah to. Petruk mungsuh Prabu Baladewa. Terus kula ngapa? Nonton. Mresane isen no. Dikira kula ora melu-melu tanggung jawab. Terus karepmu piye? Kira-kira semene iki sapa sing kepengin gelut karo Bagong? Kok suaramu kaya ngono? Ning wis kok emosi nek tekan kepalane ora wedi sapa-sapa. Ngono nggih, ya tak tarenke dhisik. Silakan. Werkudara. Kae ora. Kae gedhe banget Pidak modar kula. Gegeden nggih. Arjuna. Ora mungkin Ndara Janaka gelem kali kula kelengkrengan kali kula niku bos juragan nggih, Den. Iya. Aku ora mentala. Prisa piyambak. Lah terus sapa? Ndara Kembar ya ora bakal kersa gelut kali kula. Niki lho. Sinuwun Ndarawati. Mestine Petruk kakang kula, Baladewa kakangne Kresna. Lho, kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Wah, geger rame. Wani tenan. Wani cah kendel. Koko Prabu wonten dawuh dipun tantang Bagong. Bagong madhep rene. Wah, sampean dereng nyoba kok medhep penak nek madhep ukuran ngenten iki. Omong-omongan niku. Ora weruh raine, anane waton sero-sero. Kowe nantang aku apa piye? Ana sampean selo? Lho. Wong perang kok selo karo ora ki piye? Ambangane ora ana kegiatan. Nek pancen wani tenan ming ngorene. Oke. Wis nek ra tegeli ngene wis ben. Sisar geger
Petruk ya mudhar saka tangane Sinuwun Prabu Baladewa, aku mati saka tanganing Prabu Kresna. Dimakamke ning Taman Makam Pahlawan. Ora gleleng, gawe gendera putih. Sirna Margalayu. Ayo, nen dipampane wong neter kadidane pancen kuwi arep nantang karo Sinuwun Ndarawati. Teng pundi papane wong neter kadidayan? Wani tenan karo aku, sing tak wedeni apamu? Lakon tiban senjata cakra ora mati aja Duntanata Ndarawati. Kowe iki janjine ora nganggo pusaka, Mas. Iki janjine mung gelut biasa. Ora nganggo pusaka, nganggo pusaka kula emoh, kula wegah. Menang sampean. Lah aku senenge nek gelut nganggo pusaka kok. Wah, surat. Jireng getih wedi mati. Wis rasa gelut. Lho. Urung sida kok wis dibatalke meneh. Aku wonge gampang batalan kok aku. Anggere kira-kira sawang saka adono. Oh, mama ora sida ora sida. Iya. Lah terus karepe piye, Bagong? Nggih pun ngoten mawon kula tak nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Ning panjenengan perlu menggalih. Antaraning Semar karo Sinuwun Ndarawati abot pundi? Pun ngoten mawon. Mang pikir, mang penggalih lelabuhane Bapak, mang penggalih napa sing pun ditindakake Bapak. Kali mang penggalih lelabuhane Sinuwun Ndarawati. Suwe sapa? Lho. Nggih? Iya, Bagong. Matur sembah nuwun. Pareng. Iya. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Menawi ya sinuwun kula nyuwun pamit, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Werkudara kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati, aja kaya bocah cilik. Ndara Janaka kula nyuwun pamit. Iya ya Bagong sing ati-ati. Ndara Sedewa Nekula kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati Bagong. Sampun sinuwun mangke ndamel kedelarung-delarung mboten prayogi kedadosanipun, pareng kula nyuwun pamit madal pasilan. Iya Bagong, pareng. Iya. Nek ora nganti kaya ngonten niku wis Petruk niku bola-bali wis nang ndi papan anggere ana daya padha daya barengi Petruk mesti geger. Dewi ngenane teng pundi? Ngastina ya ngono. Ning Ngastina nggih. Jaman kapan? Jaman takon Ndara Garukaca niku lunga-lungane teng pundi? Wah, tantang-tantangan karo Durna kula ya semelang. Ning untung ya iso dicandhet arang cah nika wis waton iso waton ming gegaran kendel tok. Iya. Pun nggih? Iya, Bagong sing ati-ati. Pun Den? Iya, sing ati-ati. Lho, pamit nggih, Bos. Iya, sing ati-ati. Tanding kowe kalah, aku ngewangi kuwi wangun. Ning nek kowe durung tanding kok aku wis ngewangi kuwi ora wangun. Mengke ya nek kula meng kalah, nek modar ora usah kuwatir tak uripke. Nganggo napa? Nganggo banyu sungut kuwi iki. Ki nek diperes metu banyune iso nggo nambani wong loro nguripke wong tekaning pati. Yakin? Yo. Ora ngapusi lho iki. Ora. Anakku jek cilik-cilik lho. Iya. Nang nganti aku mati tenan, sing ngopeni anakku sapa? Wis ora usah kuwatir. Mak cilik Setyaki kae tanding ngono sik. Engko nek kowe kalah melayu ning anakku tak sik rembugan karo mak cilik Setyaki. Estu nggih, Den? Yo. Ndara Garukaca nggih. Yo, Bagong ora usah kuwatir. Nyuwun pangestu. Dikira wedi karo Raden Setyaki tak ngetokke kekendelane Bagong. Yo sing ati-ati yo, Gong. Nggih. Sandangane wong gelut piye? Kula nek arep perang pancen sandang aku ngene iki. Tegese wis wani tenan lahir batin karo Setyaki. Sing tak wedeni apamu, Mas? Wis kebacut ngibarate nyabrang kali wis tekan tengah. Maju ya klebus, mundur ya klebus. Luwih becik ndodok. Ndodok piye? Wis pokoke sisan klebus. Yen ngono kuwi wis ora ngeman karo nyawamu. Tak eman sebab apa? Wani karo Setyaki sing tak wedeni apamu?
Kowe mbantu Sinuwun Darawati, aku mbantu karo bapak. Semono uga sampean senopati ning Darawati. Nek ratu Gustimu diganggu karo wong sampean mesti ora trima. Padha karo aku. Bapak nek diganggu karo wong Bagong ya ora trima. Bagong ki anake Semar. Semar ki wong tuaku. Meng arep bangun kayangane kok Ratu Darawati kok melu-melu meng mergo diutus karo Bathara Guru. Ayo nang kene dibuktekke. Setyaki apa Bagong sing tekaning pati? Lho. Ikhlas karo nyawamu. Ora. Kok wani nantang kaya ngono? Wis kepepet kok. Kuyen mungsuh karo aku mati tenan. Kowe tak tibani tanganku mesti pecah sirahmu dadi loro. Kowe mesti tekaning pati. Sing dadi nyatane rasa meden-medeni. Aku iki ngarat kerupuk 8 ambyar kabeh. Kok semeng sirah kok mung dadi loro. Ayo sing dadi nyatane. Ngene marganing patimu. Nuwun sewu nek sampeyan kewirangan karo Bagong Ndara Setyaki. Kowe kaget, ha? Anggir Antasena, oh mak cilik. Anggir Garukaca. Ih, paman. Anggir Antarja. Ih, kula paman. Kok sami lenggah wonten ing mriki? Lho, rombong aku wae. Rombong aku, dadi kowe iki mau asline mung tak pancing. Aku asline wani karo kowe iki jane asline wedi. Ning kowe tak pancing kowe bungahe ngantil karo Bagong. Saiki glo wadi balaku. Samapta ing gati sawiga ing diri. Narwane karo Bagong coba saja. Potol sirahmu. Musuh Ndara Garukaca sembur melonyo awakmu. Nggih, Den? Ora. Waduh. Mbok ngono. Iya. Anggir Antasena. Ana apa, Lek? Kok lenggah wonten mriku? Gong minggir sik. Nggih. Sampurnake mau. Wong glelenge kepati-pati ora. Pancen aku nang kene. Anggir Antasena wonten lenggah wonten mriki wigatosipun. Aku wis kebacut sumpah karo kakene Semar nek bantu karo kakene Semar lahir batin. Monggo kakek Semar paring dawuh karo aku ora perlu dibantu babakan Prabaya Brana Picis ning dibantu babakan kekuatan yen ana pacoban ingkang bakal tumama kakek Semar nggone bangun kayangan aku sing tinanggenah supaya nyingkirke pacoban mau monggo Bagong matur karo aku nek Siwa Ndarawati dibantu Mak Cilik Setyaki bakal jugarake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan bener apa ora? Ya ngaku barang sing nakoni Antasena kok plendas-plendus kowe. Mau sing nakoni aku glelenge raja malah Bagong pecah siramu dadekke loro. Wonge papat kok mung dadekke loro. Nek Doraoman piye?
Nggih, pancen jatosipun ngaten nggih. Lek gandeng aku wis sago karo kakekne Semar, mongko aku ki jiwaning satriya. Nek nglencati apa sing dadi sumpahku, aku bakal nampa hukum saka sing gawe jagat. Mula nek Lek Setyaki, Paman Setyaki arep gawe rusak Karang Kadempel, luwih-luwih jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan. Mungsuhe dudu sapa-sapa, ning aku Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Digawe rame ya gelem, dirembuk sing apik-apik ya gelem. Odar. Kene ya pucet. Kowe minggat sik, ora usah kan cerewet. Kowe arep ngece, ora usah ngece ayo lunga. Nggih teng mriki mawon ning aja omong. Lho kok menungso ora entuk omong. Ora usah nyaur saur manuk. Oh nggih. Wis ngene wae. Saiki mak cilik arep kepiye carane? Aku ming manut Kakang Garukaca ya samapta, Kakang Antarja ya samapta. Tur meneh aku tak nyuwun priswa karo mak cilik. Nek kakekne Semar arep duwe gawe bangun kayangan kok sinuwun Prabu Ndarawati, Siwa Ndarawati jugarake kakekne Semar. Monggo ming nampa dawuh pangandikaning Wang Pikulun Bathara Guru. Sejatine kakekne Semar iki ora bakal mengembari marang panguwasaning Pikulun Bathara Guru ora. Ning bangun kayangane kakekne Semar kuwi bangun para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe mbane kaya ning kayangan Suralaya, tentrem, ayem, rukun, ora padha bentak sirah, ora padha kejegan. Rukun ayem tentrem linambaran manembah marang panguwasaning Gusti kang akarya jagat anut kapercayane dhewe-dhewe kuwi karepe kakekne Semar. Supaya uripe kawula sak negara Ngamarta ki padha macinamatan daya dinayan. Ora ana rasa mungsuhan siji lan sijine. Kabeh padha sayuk rukun tembayatan manunggal siji ngangkat praja negara Ngamarta supaya mujudake negara ingkang kuncara hanjayeng bawana. Coba aturku kaya mengkono mau pikiran. Salah apa bener? Nek Wang Pikulun Bathara Guru kok arep jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan miturut Mak Cilik Setyaki bener apa salah? Monggo niate kakekne Semar ora bakal ngembari marang panguwasane Wang Pikulun Jagat Girinata, ya Wang Pikulun Jatimurti. Antasena wis saguh dadi betenge kakekne Semar. Nek pancen Mak Cilik Setyaki tetep bakal mbantu karo Siwa Ndarawati, Pikulun Bathara Guru. Ya wis nuwun sewu nek kepeksa sampeyan diwaneni karo anak-anak sampeyan dhewe. Diwaneni karo anakmu Ngrandu Gumbala, diwaneni karo Kakang Garukaca, diwaneni karo Kakang Antarja. Aku njaluk ngapura nek aku wani karo Mak Cilik Setyaki. Kula nyuwun pangapunten pareng mboten nggih. Lho, njaluk ngapura perkara apa? Sareng kula manah-manah. Mboten selaminipun kula menika mbelani tiyang ingkang leres. Lire Mak Cilik ngendika kaya ngono, kula malah manah menapa dipun lampahi dening Kanjeng Prabu Ndarawati menika namung manut dhateng perintahipun Hyang Pikulun Bathara Guru. Monggo nyatanipun sareng kula midhanget ngendikanipun Anggir Antasena menapa dipun lampahi dening Kyai Semar menika leres. Mboten nedya ngembari dhateng panguwasaning para dewa. Nah, syukur nek sampeyan eling. Tegese ning kene ora bakal ana peperangan sing gedhe. Tegese ora bakal ana peperangan antarane Mak Cilik karo anak-anakmu Antarja, Antasena, Gatotkaca. Piye iki ngejak damai? Ya Bagong aku salah. Ya ora apa-apa, sone rasa gleleng ya. Dumeh wong seneng gelut, dumeh wong seneng perang kok. Ora malah iki mergane patimu. Kala mangsa kula kandhani nggih. Jalma menika tan kena kinira, giri lusi kaya Bagong ngene iki. Arep wong kaya ngene ning akeh sing bantu, akeh sing ngewangi. Iki mau urung nek sampeyan tak laporke upama aku ki dadi wong tumbak cucukan, aku matur Ndara Antasena. Dandang tak aturke kontol-kontol tak aturke dandang. Apa sing tak gawe-gawe tak aturke Ndara Antasena, Ndara Antasena sampeyan jotosan karo Ndara Antasena, sapa sing kapitunan? Ya Bagong. Nggih. Mane sona iki ora sok aneh-aneh. Ya ora. Piye terus arep iki madeg dhewe apa bergabung? Aku manunggal karo kakekne Semar. Ah, iki mau ngene peraturane. Peraturan apa? Ana peraturan iki mlebu anggota bangun kayangan iki ora sak penake.
Ana peraturane. Peraturane piye? Syarate iki mau Ndara Antasena Ndara Gargaca ya maringi aku. Menehi apa? Lho, tiket. Tiket bergabung. Apa iya? Aja seru-seru. Piro? Mano cahe kelase? Paling sithik 350. Yo aku dadi siji. Nyo tak bayar kenceng. Nah, tetep saiki wis dadi ditulis sebagai anggota Linmas Karangkadempel. Yo Bagong, boleh bergabung. Balik ke. Apa tau? Balik ke. Ora tau balik ke aku moh ngewangi bapakmu. Bapakmu ki ora duwe niat kaya ngono kok malah digunakake karo anak-anake sing tumindahe sing ora apik. Ayo balik ke. Alah. Mau wong golek rejeki sithik kok tok penging to, Den. Mbok ora masalah. Ora ana sing menehi Bagong lek jaluk Jaidan. Kene bali. Meng mampir tok. Ndekno aku dijaluki. Aja sok njaluk ngono iki, Gong, isine-isine kowe ora dicukupi karo bendaramu. Nggih, nyun ngapunten. Terus niki sapa sing ngajeng methuke Sinuwun Ndarawati cobi? Sinuwun Ndarawati niki panek Ndara Setyaki ora iso mbanda kula, ora iso ngrangket kula sing ngunak-unake Sinuwun Ndarawati panjenengane mesti duka. Sapa sing arep lawan Sinuwun Ndarawati? Bagong. Nun, Koko Prabu aku sing methuke. Kok ora binadu arep karo aku, ora bakal mentolo karo aku. Nah, ngono ki tegese mbelani tenan. Nek sampean mengko didukani Sinuwun Prabu Ndarawati, wis ben tak lakonane. Nek dipecate dadi Senopati, aku melu Kakang Semar. Waduh. Nyuda jatahku iki. Anggota anyar nyuda jatah cilaka iki wis. Wis ngrekoso. Wis ora usah cerewet diwangi penting. Tak pethuke kok Prabu Ndarawati ning kowe yo melu. Nggih, ngestoke dawuh. Ayo pethuke Bagong. Monggo. Setyaki kok neng kono? Inggih. Lah kok dadi kowe malah neng mburine Bagong iki kowe mau tak dawuhi supaya nyekel Bagong, lah kok malah kowe neng mburine Bagong? Nyuwun pamunten, mboten nginten babar pisan. Menawi kula kawon kalian Bagong. Lho. Si Adi kalah karo Bagong kawon. Kula dipun gulung dening Ponokawan Bagong. Midanget napa mboten? Niki lagi dadi lakon begini. Aja kok Setyaki. Bathara Yama dipati ra. Edan tenan. Yama dipati iki dewa tukang jabut nyawa. Lho, kula jabut untu kulina. Lah niku ora dikon jabute tak jabut kok. Neng ngono Sencaki wis kalah karo kowe. Kalah, Sencaki wis manunggal kali kula. Ndara Sencaki wis manunggal kali kula wis dadi tahanan kula. Mula Ndara Sencaki pun boten manut kali Ratu Ndarawati. Ning manut karo Bagong. Lho. Apa ngono Setyaki? Nyuwun pangapunten Koko Prabu. Lah apa Sadi bakal klirwa karo kewajiban minangka Senopati Ndarawati? Sekawit kula Senopati Ndarawati nanging kula sampun kawon kalian Bagong. Lan samangke kula sampun dados reh-rehanipun Ponokawan Bagong. Setyaki wonten dawuh. Sinuwun Prabu Ndarawati diundurke. Nek ora diundurke
ndak gawe kisra gegayane Bapak Semar. Nggih, ngestaken dawuh. Lagi. Aku ki ratu Gustimu kok tak junjung sampeyan ae dhewe. Kondur. Lho, bali piye? Sampun ngantos ganggu kalian pun Kakang Semar. Setyaki, aku ratu Gustimu. Samangke kula sampun kawon kalian Bagong. Kula mboten badhe manut kalian sinten-sinten kejawi kalian Bagong. Jagat Dewa Bathara Setyaki. Wonten dawuh. Pun Kakang Ratu ing Mandura Prabu Baladewa dawuh Setyaki. Undurna Nyai Kresna. Niki ngestaken dawuh wilahe dantenan iki. Iki lelakon apa lha kaya ngene iki? Mundur mboten. Setyaki aja kaya bocah. Mundur mboten, mboten mundur. Paribaksa kula ingkang kunduraken. Weh lah karepe dhewe. Oh ya jagat Dewa Bathara. Ya kaya ngono kuwi, Dimas. Ya kaya ngono kuwi sing tak karepake. Siadi kudu bantu lawan pun Kakang Yayi. Diketake ndasku. Mergane wis kresnane wis lunga aku isih acting. Wis cilaka iki. Wo lah dantenan. Truk. Kowe iki ngapa e? Ora tok celuk kok. Ngapa? Wah, bener kok. Bener piye? Sinuwun Ndarawati jebul pancen sing ngetutke Bathara Guru. Ketarane. Lah kae. Kae lho ketemu karo wong Umpak Pijawa nggawa stop map. Iki Umar Bakri wudu. Dalam mbok menawi menika ingkang dados sababipun teka wonten mitamu jangkara ingkang minggah wonten ing Kayiwangan monggo kanthi badan wadak monggo kesangren kula tingali menika rak mboten sanes menika rak majanipun Kakang Ismaya ingkang ragil inggih menika pun Bagong. Dalah ing atase derajate ngaceplik wae kok munggah ning Kayangan iki wigatine apa? Dolop. Kakang Rada lenggah ingkang langkung prayogi. Inggih, kula badhe ndangu kalian pun Bagong. Kula sumanggahaken di Panakawan Bagong. Padha Raja sak praptanira, Panakawan Bagong. Nunamet pasang kaliman tabut nebena ing ladene Demawahing Tawang tuwang pukulun. Linepana ing tulak manuk. Kula ingkang abdipun Bagong atmajanipun Bapak Semar ingkang sowan ngabiyantara ngersa paduka pukulun. Iya. Riwe nganti kaya klapa dineres. Unjaling huswa nganti ora isa tinata Bagong. Nggih, menek dhuwur tenan iki wau. Gunung Himalaya niku pancen dudu sebaene gunung. Nganti pucuke ketutup mega jebul sak nduring Gunung Himalaya niku wonten papan sing keladuk endah, keladuk. Kula dereng ngerti, kula dereng tau weruh kok papan kok asrine kaya ngeten. Menapa menika ingkang winastan Kayangan, Pukulun? Iya, iki Kayangan Bagong. Aduh, Pukulun. Bejo kemayangan sinung ora kangelan. Dene kula sampun dumugi wonten ing Kayangan, kemareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk, Pukulun. Iya ya Bagong ulun tampa. Nun nggih. Pukulun menika sinten? Lho. Kita wis ngaturke bekti kok durung ngerti kalawan ulun. Nuwun pangapunten Gladiwana Gulang Tepang. Ulun iki Bathara Guru. Nun, ulun iki Bathara Guru. Wah, mucal teng pundi? Lho. Mucal ning ndi piye? Lah edan tenan ta iki. Bagong iki tekan kene kok Bathara Guru kok mulang nendi? Lho, biasane guru ki rak mulang nendi to SD napa SMP? Dengkul kita kuwi. Bathara Guru ki dewaning para dewa, jejuluke Sang Hyang Bathara Guru. Ora kok guru mulang SD SMP. Anggep iki ning jagat apa iki ning Kayangan, Bagong? Oh, anggih mboten ngertos kok. Pukulun Bathara Guru. Iya, ya Manik Maya. Oh, Manik Maya niku sinten? Ya ulun. Ya Jati Murti. Wah, ora nggo gawe kursi. Hus. Kayu Jati, Jati Murti iki asmaning Bathara Guru. Wah, lah pirang-pirang jenenge.
Ya Sang Hyang Catur Bojo. Catur Bojo. Iya. Kali condong catur? Wus. Di sampun ngantos panjenengan ngendika kathah-kathah mangke badak kewirangan. Kula namung genahaken kalian Bagong Kakang Rada. Nggih, ning bocah niki sembrono. Mboten menapa-menapa Kakang. Kula mboten rumaos sakit manah kula. Lah, iki Bathara Rada ki cerewet wae. Wus. Karo dewe dunake cerewet ora. Kula niku lagi ngedongke mbok menawa tambah kawruhku. Ya Sang Nilakantra. Weh. Dewa kok omongane tracah. Tracah piye? Aku iku Nilakantra. Nilakantra ku mau. Nilakantra, aja mbok tambahi apa-apa. Oh, nggih. Ya Sang Purwacarita. Waduh, jenenge agak kathah sanget nggih Pukulun. Iya. Niki sing kaya teko niku sapa niki? Teko dengkulmu iki Ilun Bathara Antarada. Wah, nggih niku rada terkenal teng donya. Bathara Antarada. Ya Kanikarsi. Weh. Kanikarsi, ya Kanika Putra. Weh lah Kanika Putra. Ya Resinggana. Waduh Resinggana, ya Watek Resi. Wah, jenenge pirang-pirang. Lah sing mingkang piyambak niku iki putrane Hyang Pilun Bathara Guru. Oh, Bathara Murid. Hus. Bathara Guru ki duwe putra Sang Hyang Bathara Indra. Wah, Sang Hyang Bathara Indra edan tenan. Lho Pukulun. Panjenengan niku dewa kok ora duwe rasa welas kalian kewan? Lho. Sebabe apa? Kok ancik-ancik sapi? Pukulun. Kula ingune mawon. Mengke mbok menawa manak. Wah, raitan tenan ta. Wah, iki titiane Sang Hyang Bathara Guru iki wujude sapi kok njur arep dingu dengkulmu ora. Bagong, nun dalem Pukulun. apa wigatine kita sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun? Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti ndungkap angka kalih. Wale-wale menapa Pukulun kula menika dipun utus kalih Kakang Ismaya. Lho. Kakang Ismaya piye? Anu Bapak Semar. Iya, Kakang Ismaya. Nah, ngendikane Bapak Semar niku panjenengan niku adine Bapak Semar. Iya, pancen ulun iki adine Kakang Ismaya. Wah, mbok omong ket mau, Om. Lho. Kok njur Om? Bagong ora kurang ajar. Tetep Hyang Pilun Bathara Guru. Ah, Hyang Pilun Bathara Guru. Ah, wigatine Bapak Semar niku pengen bangun Karang Kadempel supaya luwih apik, luwih becik, sesarengan karo para kawula, sesarengan karo para pepundhen Pandhawa. Ning niki dereng dikabari. Iya. Supaya mujudake pedukuhan sing maju ing samukawisipun. Iya, Bagong. Kuwi becik nggih. Ning niki enten syarate jarene Bapak. Syarate apa? Syarate kula ken munggah enten kahyangan, ken nyuwun winih pelem pertangga jiwa kalih winih jambu dipunirmala. Jarene niku dedaharaning para Jawata. Jawata niku mboten nanu dahar nasi sekul kalih jenang. Ning daharane niku pelem pertangga jiwa kalih jambu dipunirmala. Napa betul Pukulun? Piye Bagong? Menapa leres? Iya pancen bener. Mila kula sowan wonten sanipun Hyang Pilun Manikmaya menika supados Hyang Pilun maringaken inggih menika winih jambu dipunirmala kalih winih pelem pertangga jiwa jeng kula beto teng Karang Kadempel nggo syarat supaya bapak niku rancak limbangun Karang Kadempel. Ngoten mawon terus bapak weling kalih kula. Kula matur karo bapak, "Pak, nek Pikulun Bathara Guru ora maringake Pikulun Bathara Guru mesti maringake kae adikku, nek aku njaluk mesti dheweke menehi. Ketratase ora, Pak. Wong iki ra ana rong pilihan, diwenehke apa ora? Ha nek ora piye? Nek ora kowe tak wenehi Purbawasesa. Sakarmu, arep ngopo-ngopo ning kono sakarmu. Ngoten niku. Mila kula nyuwun dawuh saking Hyang Pilun Bathara Guru, winih niku ajeng diparingke napa mboten? Nek mboten kula ajeng nesu teng mriki. Kakang rada dos pundi? Ah monggo, Bagong nek nesu edan ya wis. Ha sampeyan semagaken monggo. Dos pundi saenipun? Monggo Pukulun.
Kawula dipun paringaken bangane kula nesu teng mriki kula niku nek nesu nguyuh sak nggon-nggon lho Bu Kulun. Napa arep kayangan kok pesing kabeh iki mergo tekane Bagong ora bakal kelakon to. Terus pundi Bu Kulun? Napa dipun paringaken napa mboten? Nek mboten kula nesu tenan iki wis dinahi pelilah karo bapak. Ngono aku ana apa-apa, Pak? Aku sing tanggung jawab. Semar ngendika wonten niku. Dadi kula nek dikongkon bapak niku ora wedi karo sapa-sapa. Kula lajeng maringaken napa mboten? Nek mboten niku tenan kula wis ora nganggo petung-petungan apa-napa. Dewa sementen iki ajeng kula adepi kabeh. Kula mboten wedi. Jaja muntaplir kinetap duka yayasinipe Netra kocak ngundarandir Bagong non sing gedhe pangapura kita winih perlemer tangga jiwa winih Jambudipun Nirmala kuwi mboya kena digawa marang Marcapada. Mula kita balya matur kalawan Kakang Ismaya yen tapa kang dadi panjaluke Kakang Semar ulun ora nayogyani. Pripun niku maksude? Ora nayogyani pripun? Sampeyan ora maringake? Iya. Cethane kaya mengkono. Yen to winih pelemper tangga jiwlan winih Jambudipun Nirmala ora bakal prapteng ana ing Marcapada. Mula Kang Sangga kuwi Bagong kita balya kita aja pisan-pisan wani gawe geger ning kayiwangan mundhak ulun ingkang ndawahake pidana kelawan jeneng kita Panakawan Bagong. Ing Jaja muntaplir kinetap duka yayasinipe Netra kocak ngundarandir Koperdamse iki basa apa saiki? Iki londo nesu ngene iki. Dadi aja dipenging. Kula wis matur lho kula. Nek sampean wani nggondheli winih pelem gadung ora tayah. Anu winih pelem pertangga jiwa kalau winih Jambudipun Nirmala. Bagong iso nek kana nesu teng kayangan. Monggo kula wis kebacut sago karo bapane nganti kula bali ora entuk gawe. Wirang bebarang. Mau ditaruh mana muka Bagong? Nang nganti aku bali ora gawa pelemper tangga Jambudipun Nirmala. Ming wine lho pukulun ming rong wine mawon kula betane wangsul. Sampeyan ampun pelit-pelit. Dadi dewa kok pelit. Ming dijaluki titahe kok ora entuk mong sing jaluki kakangne dhewe. Hah? Kakang Trada, wis monggo kula mboten melu-melu. Kula mboten tumut-tumut, melu-melu agajune tenan. Aku wis ngene iki tenan aku ora apa-apa tak pangan kabeh. Anggere muni nesu ngenten iki kula nyemelangi lho Kulun. Tenan kula mboten bae-bae. Nek sampean mboten maringake pelemper tangga jiwa Jambudipun Nirmala wujude wine, aja takon dosa. Bagong ngamuk teng mriki obrak-abrik kayangan Suralaya legane ati. Yen ngono kita wani karo kadewatan. Mergane sampean cetelok. Sampean men dijaluki kakangne kok ora entuk. Njur ngopo nek perkara Jambudipun Nirmala perpertangga jiwa ora jalan ning jono ora digawe yo karepe piye aku takon. Kula ora trima nek carane ngoten iki. Bagong kita wani nguman-uman Sang Hyang Jatimurti. Kita wani nguman-uman kelawan Sang Hyang Bathara Guru. Dina samengko kita keluputan. Kita ulun cemplungke ana ing Kawah Candra Dimuka. Ora wedi. Apa iku Kawah Candra Dimuka? Iki ngerti ora Kawah Candra ngerti ora? Kawah Candra Dimuka isine geni. Nggo ngobong wong sing dosa-dosa kuwi. Oh ya wis ra sida. Ora ngerti aku tak kira nek kolam renang. Kolam renang ya pinter nglangi padake. Kita bali apa ora? Ora, mboten ajeng wangsul. Yen kita ora gelem bali bakal ulun patrapi pidana. Napa pidana sampean? Kula tampa. Ning nek pidana sampean ora temomo nang Bagong kosok baline. Sampean sing kula pidana. Guntur geni guntur angin sirnakno Panakawan Bagong.
kancore. Wah, mutiara ora tayang. Lagu iki. Pripun, Dik? Guntur geni guntur angin namung ketingal tok mboten wantun nandilat dateng pun Panakawan Bagong. Mergi kula ngertos. Guntur geni guntur angin menika saged lebur dateng titah menawi titah menika saestu lepat. Ning nek titah menika mboten klepetan dedosan, niatipun sae. Namung merga Adi Pramesti Bathara Guru menika awel maringaken wujuding Prapertoga Jila Jambu dipun nirmala. Ngaten menika. Piyambakipun mboten purun nglebur dateng titah menika kala wau. Aduh Kakang Trada kata kula semanggaaken pukulan. Ini peringatan terakhir. Peringatan terakhir. Niki wau napa pukulun? Guntur geni guntur angin. Lho, sampeyan wis ngetokke guntur geni guntur angin. Ateges sampeyan wis benar-benar tegel karo Bagong. Sampeyan wis pancen mentala karo Bagong. Terus saniki nek kula ora mentala karo sampeyan, njur piye nasibe Bagong? Kake ora? Ora kake, tak jodak kayangan legane atiku. Ngapa? Bathara Guru Melayu kok kowe malah nang kene? Bathara Guru mabur. Kula ora iso mabur. Terus Bathara Trada ora iso gawe Bagong mabur ajar ning kene. Bocah iki piye ta ya ora piye-piye, serius iki. Ayo dongane. Ala dene dewa. Wah, Indra piye? Kula semanggaaken pulun. Kula mboten tumut-tumut. Indra ora sampe melu-melu. Ana mundur kana? Lho malah dawuh. Ayo wis, ya kene. Kula niki kon piye? Aku digawe iso mabur. Ku anggere gelem iso mabur tak coblos do metengmu kimpes kowe. Wah, trondolo iki dadi. Dewa dipaeka karo Panakawan. Wis ga wis. Ana japa mantraku supaya iso mabur. Nah, ku anggere entek gase ning dhuwur tak ajar kowe. Ora bakal entek gase kuwi kadigdayan aji-aji kok entek gase. Wis digawe, wis. Saka panguwasa ulun kita iso ngambantir kantara. Wah, matur nuwun Ibu Ulun. Ya, aduh. Sepatune tak wae. Us. Ukuran piro kuwi? Iki papat loro. Wah. Nerada kok sikile jebebeh. Agi aku mung 36 kok. Kowe papat loro. Wah, wis kana gek mangkat minggat ana ngomong wae ra. Wis aku ki bingung musuh kowe. Iki carane mabur kepiye? Angger kowe iki terus pangesti atimu kowe iki jejak Pratala. Del mesti munggah ngawiyat. Oh, siap. Nek ning apa-apa aku ora tanggung jawab. Kuwi arep ndi? Arep melu Ndarawala Sembadra. Melayu lunga saka Tanjungan marang Ndarawala Abimanyu. Heeh. Aku tak nyoba ngelekke Ndara Janaka. Sangganan dhewe nek ning apa-apa. Lho sik tak omong sik. Urung-urung kok wis dices. Kowe arep ngopo? Abimanyu menyang endi? Kula mboten ngertos. Karo ibune mau ketok melayune nendi? Kula ora ngerti. Terus sampean kudune eling. Ndara Abimanyu niku putra panjenengan. Kok mang cempalan niku lupute napa? Lupute napa kula tak takon. Mbok ya sing sabar. Panjenengan niku wong tuane Ndara Abimanyu lho kok plak-plak karo Ndara Abimanyu. Wonge mlayu mriko. Wonge mriko dituntun kali Ndarawala Sembadra. Ha sampe ning ngajar kali Ndara Abimanyu ya peng-pengan kok. Nggih pun. Selamat. Tak kira nek arep dibanting meneh karo si Antarja. Oh, nggih. Bapa Durna, inggih. Ana apa Antarsena? Mimba kowe, Pakde. Lho, mimba aku? Heeh. Dawuh karo bapak karo mak cilik.
Sing nyolong pustaka Jamreswasada Abimanyu. Mula Abimanyu mau diajar karo bapakne mergo cangkeme Durna. Oh lah ta. Aja. Bagong ora edan, men. Ndara Abimanyu terluka. Mergo saka lambene Durna. Coba Gong. Untukku lagi lara tak dupak. Hah? Sing endi sing lara? Wes aja. Mangap. Kae. Wah, nek kowe ora krowok nek kowe. Wedan. Pendhita kok cerobo. Ngeri. Kowe kok ya mentolo-mentolone nyawang untune Durna to. Sengit ya kula. Truk. Lek terus sapa? Durna. Mosok Nah. lho, masalah apa niki kok durung teng mriki? Ngandhake nek Abimanyu nyolong pusaka Jamreswasada. Kok iso? Membos Siwa Ndarawati. Wes Itu. Nganti loro cangkemku Pedro. Reng apa? Rene ora. Ngapa? Dang apa? Ana Durna. Lho, Durna tekan kene ngapae? Anu ngandhake Ndara Abimanyu nyolong pustaka Jamreswasada mula diajar Ndara Janaka. Durna kuwi. Heeh. Pak, Rene ora? Nang apa? Durna lho. Penembane enten apa? Semar aku njaluk ngapura Semar. Aku wis berkata bohong. Aku wis ngucap ora bener Abimanyu tak dakwa. Nyolong pustaka Jamus Klimasada Semar. Aku seluput. Wah, sampean ku pancen. Wah, Karepmu piye kuwi? Karepmu piye? Semar dicengki wing ro garing. Gulune dicek diunggahke ngene. Aku seneng cangkemmu. Bangane cangkeme Durna. Untuk ora tatane yo dite. Hah? Yo dite. Arep kok tuku es. Ya ini ora ana wong Adol es, kei ora. Ak tusuk. Waduh. Oh kaya preman reng ora. Bapak Durna kondur. Nggih. Benjang malih sampun dipun wangsuli. Mboten. Nyuwun pamit ya. Inggih. Janaka Wonten dawuh. njaluk ngapura ya Janaka aku sing salah. Benjang malih sampun ngantos dipun wangsuli. Ora. Entase napa tuh aku njaluk ngapura ya, Nger. Yo, bali kono. Weh, aku tak mulai wis kebatut remuk. Iki arep mampir ning Igedu. Ngendi? Igedu. Igede kok Igedu. Meresake otakku ki bener apa ora. Antar jaku njaluk pamit ya. Yo, Mbak sing ati-ati. Pedro njaluk pamit. Ninggali. Ninggali. Ora duwe. Ora duwe kepruk watu ndase. Piro iki? 50. Wong loro kok 50 iki. Loro 50. Iki nggo memperpanjang STNK. Durna kok memperpanjang STNK sing ngono. Wis kene nyogong satu sithik. Makasih ya, Tru. Sama-sama. Santai wae. Lu bae. Ha iya. Sampun nggih, kula nyuwun pamit. Ngantos 100 lho penembahan, ngantos 100. Nggih, nyuwun pamit. Kula tak wangsul. Petro, non. Kowe mau njaluk apa? Mboten njaluk napa-napa. Aku ora seneng. Kowe kira wis diwenehi bayar karo Pandhawa to? Nggih. Nek ana wong ngono kuwi to, kowe iki ketok banget ndremis lho. Kaya wong ra kopen. Ayo balekke. Durnane wis bali kok. Balekke dioyak dibalekke. Aku mau tak kandhake Prabu Puntadewa dilarani lebu dadi ponokawan arep entuk bayar saka ngendi? Nyatur nggonku balekke pisan. Oh, balekke dhewe-dhewe gak kok. Moto tampani kok. Tulung si Asma mlayu bareng kok balekke kok. Ora tok balekke titenono kowe tak
sumpahi ora tentrem uripmu. Wong karo pendhita wis kaningaya kaya ngono kok isih dijaluki dhuwit kowe iki tegel men lho. Petro balikke. Ora balik kita ora tak paringi selawase. Balikke. Mbok ora ndremis tok. Balikke. Ngajar entuk ning ora njaluki dhuwit. Aku ket mau ngajar ning ora njaluk dhuwit. Wih kaget aku. Ayo nek arep jangkah wong apa mak slep ngono mak trata. Yo Gong Doyong, aku titip wae titip ora titip-titipan ayo balik kabeh. Petro! Aku wis keloro-loro. Wis Petro. Sik. Engko nek krungu wong kono dalane aku ngajar meneh. Petro, aku aja diajar. Ajeng ngundurke arta. Lho duit apa? Le maringi sampean wau. Aku ikhlas. Ning riko sing ra ikhlas. Pun kok, marai masalah. Nyambalekke dit. Kok teles? Kanggo ngelap nguyuh mawon. Sapa wong kok nggobek-nggobek. Iki sapa dewa kaana apa? Kowe iki ora wangun dadi wong lanang. Kowe iki asine wedok kok dadi wong lanang. Aku lanang pendhita sing ngomong sapa? Oi. Semar boyok kula kantep lho Kakang. Piye sepo kok polahe kaya ngono lho. Aduh. Kakang Durga iki. Inggih. Ngopo kowe? Inggih dados brahmana pusaka. Pusaka tak jaluk. Ora tok wenehke tak ajar nganti tele-tele. Kebablasan Kakang tele-tele. Tak ajar nganti tele-tele. Menika wujuding pustaka. Ya, tak trima. Iki arep tak nggo mbangun kayangan kowe bali. Inggih. Bali. Anak buahmu jak bali kabeh. Ganggu gawe warga Depok Jawa Barat kene. Mungsumu aku aja mbok obrak-abrik kerukunane Durga. Nyuwun pangapunten, nyuwun pamit Kakang. Lho, Kanjeng Ibu sampun wangsul kados wingi uni. Dewa Srani anakku mulih Kakang Semar ngamuk Dewa Srani. Inggih. Arsa madangi jagat mungup sak pucak ing bukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung kawula sakwetahipun gesang rukun masinamatan daya dinayan ayem tentrem manunggal
wonten ing negari Ngamarta satemah mujudaken negari ingkang adil warata tias bagya mulya ndara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.